ngaturaken kalih panjenenganipun ingkang asmanipun Bapak Ngadri. Bapak Ngadri niku Bapak Kadus. Nggih. Nyuwun kanthi sanget supados untuk bagaimana caranya masyarakat niku tetap sayek saekoproyo. Nggih. Nadyan beda kapitayan, nadyan beda aliran, tapi tetap satu tujuan, membangun Sendang Rejo yang hebat ini, Pak Di. Nggih. Nggih. Terus jangan dipangan mentah, kadang ya ana sing ngendika ngene iki apa to gunane, apa to gunane. Ini kula aturke kala wau ini mujudake kerukunaning warga. Jadi ini yang masuk dalam ilmu sosial kemasyarakatan. Nggih. Dan pikirannya sing werna-werna yang kok malah kebacut-bacut. Nggih. Dasare dusun mriki menika kakane niku kathah sanget, Pak Di. Napa? Kakak. Kakane. Nggih, kakak niku kathah sanget. Gur kakak apa? Apa iso ngungkuli RT. Aku ngene-ngene elek-eleke mantan RT lho. Oh nggih. Jan nggih nate dadi moden nggih, Dik. Kok moden napa-napa mau? Nunggu kowe. Nggih mboten. Nggih mboten, Pak Dik. Takmir. Ora kemerungsung kula kok. Aku ki apa-apa tak lakoni, Mas. Jadi hidup sekali di dunia sebisa mungkin berguna bagi orang lain. Leres. Dadi RT iki lho. Ngurusi wong corona. Kala wingi niku. Nggonku ki 70 kakak. 70 kakak satu RT. Satu RT sing lara corona kuwi swidak telu yen ora salah. Iya. Sing mlebu rumah sakit 5, sing mati 1. Mergo komorbid kencing manis. Wah, wancine corona iki pokoke anggere ana pejabat teko nggonku todong. Tor. Diledek beras tor, dedek sembako. Nggih. Kabeh kanggo apa wargaku. Iki RT kuwi rekoso terus. RT rekoso terus. Nggih, manten nggih. Sekali tempo dadi RT. Wis adol-adol. Dasare gaweane paling abot ning biasane sok nampa Ade. Sing sok kerep dikritik kali masyarakat itu pertama kali serangan niku teng Pak RT lak nggih ngoten to. Nggih ning mboten napa-napa. Wong labuh-labet kok. Nggih. Niki enjang menika tasih kathah pamundutan Pak Dewi wau lumantar WA. Nggih mbok menawi monggo panjenengan badhe kalian putra-putrine panjenengan menika sinten ingkang badhe panjenengan dawuhi monggo. Nggih niki mumpung tesih do melek. Nggih. Kudu dimanfaatke. Leres. Terutama niku lho. Anggere TikTokan. Ora tatik TikTok iki saiki tatik TikTok. Nggih. Mbak Tatin TikTok nggih Mbak Tatin TikTok. Nggih. Wah niku follower kathah. Ayo ditap-tap. Nggih niki Pak De niki wonten pamundutan rencang-rencang paguyuban Warok Sekar Arso Jagat Temanggung. Wah niki termasuk panyung-punyunge kula alih panjenengan. Nggih. Menika nyuwun request lagu Ninggal Katresnan. Oh lah niki senengane Tati. Senengane Mbak TikTok kala wau. Nggih. Tati niku sewengi ra nembang niku gatel kabeh awake. Nggih. Monggo badhe dijumenengke. Oh. Monggo. Nggih, sak menika nggih. Klintang-klintang embang. Bela klintang, klintang. Selamat pagi Mas Bagong, Mas Petro, Yamene nyawang. Tenan aku ku wis antuk-antuk bareng nyawang kuwi seger lah. Mosen. Kowe iki kaya toyo gigi. Toyo gigi. Siniram toyo gigi biar padang nerawangan. Ora mergo nek gigi iki cepet gedhe ngono ta. Ya kari ndelok tukune sapa apa ler-leran. Ler-leran. Nggih menika selamat pagi masih bersama saya dan juga Pak Andi Gareng. Menika fan